Iki ambenge RT 1 RW 2 Dukuhan acara sedekah bumi gas desa Tempuran. Iki arep go ning cedhake waduk nanggape ketoprak Tempuran sedina sungi lan ana barongane barang. Barongan ndi, Bro? Barongan Tempuran Mustika Budaya. Ketoprak ndi, Bro? Ketoprak Tempuran Mustika Budaya. Tanggapane pira, Bro? Tanggapane 20 juta. Rawe iki.